Kula kapok. Ngopo, Gong? Ki tulungi Tru, aku arep diproses. Lho. Salahmu apa? Aku ki mung nyopot tampar ning katut sak sapine. Aku jenenge kuwi nyolong sapi ora. Ngaku apa tidak? Ngaku, Pak, sapine pun kula balekke. Wah, arep dibreke, Gong. Arep dihubungke karo kanca-kancane. Kijang 2. Waduh, Tru, aku arep dipakake kijang. Pakake kijang ora. Sampun, mangke Bagong kula kandharane, Pak. Kok ora wangsulan kok mak ngono. Robot apa wong e? Robot. Kowe iki saka ngendi, Gong? Adus, heeh. Ngerti-ngerti mentas ki dijagani polisi aku. Wo. Wis dilaporke karo tanggaku. Lah ngopo? Ya kuwi mau tampare tak copot ki katut sak sapine. Terus ning nggonamu. Ayo aku ya rumangsa ming katutan to terus tak ingun nang omah ki dilaporke polisi. Ha kowe senengane sok tumindak sing ora sak mestine kok. Aja kaya ngono, rape, ngono. Oh Semar. Sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel. Nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca. Nggone paring dawuh laman Abimanyu. Yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya mbedah negara Ngastina. Krana Kakang Mas Pancawala darbi pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabaning Ngastina. Kang Raka, ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun. Mula pun boten nama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarita nalika semanten Jana Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken Ngraka Nalendra pringgodani Prabu Anom Gatotkaca miwah sanggyur Patpunakawan dadak sakoleng mangke kapistingal kapirengku mrosak Wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal plajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandeng kaget Nalendra ing pringgodani wau langlanging driya mangungkung Siwa Semar ana gajah
ingkang nyaut karo adiku Abimanyu seminggu lak tututane tak pecahi sirahe. Mangke riyen. Nek ora ngerti mang takon. Sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulese ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian Ndara. Ayo Reng Glis. Ayo Reng.
Merenus mubang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sageter kene dungane engkung lir wuwu sing pine panca om papataking ayam ana om Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten menapa dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Paduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki. Badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling Bala Dewa Narpati Duwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka. Yayi pinantu ing suka Basuki
Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kresna tak tampa. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Yayi. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negaring Astina sampun bedah. Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Penemban Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negaring Astina mboten-wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yayi. Werkudara sabar. Baladewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumuring jagung. Nganti dadi dukane Kyai Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik Prasata Kurawa. Nenggala agamanipun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Wah, caidan. Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh. Bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika, Yayi. Ganjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung. Yayi Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina, Kang. Dimas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e, Kang?
Ya mergo pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to si adilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki mung Gajah Ki Ayanti Sura. Lah terus piye Dimas? Gajah Ki Ayanti Sura Kakang Pancawala matur ngersane Gajah Ki Ayanti Sura, sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Ki Ayanti Sura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina? Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing gumarupa kana angin gedhe lambahing Ki Ayanti Sura ingkang anggendhong Raden Abimanyu minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadra kasangsayaning para putra. Larta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gadinge awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu ing kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Saiki gandhe wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho kok kuwi. Kano Irawan dadi tumenggung nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya
genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Ya Dimas aku manut. Ya Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah. Mbaya tumenggung apa lurah apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Oh ora ana pase banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi emban wae ya. Wah iya. Ya sing sok mbarengi ratu nek metu nang Semar nesu Semar ngono kan. Ora soal man. Wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sirawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta ing gati saweging diri. Yo Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah gedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setija Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sak Kurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Panembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Trakasura ini kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setija, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati, ora ning kene bapane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu Yayi.
modar kowe. Adae ra lunga. Gena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa, das-des. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan guthik kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mraktekke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan guthik. Anggepmu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadi? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenging rasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa ki taran karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi karo bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Getak Ndara Werkudara. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, lah sembada sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Wah, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirahe kene? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Bantaja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi?
Ingkala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wa. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, baleke. Yo. Kok tak titipke Bapak? Ora. Baleke dhewe. Yo. Baleke dhewe kok aja titip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapane. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkul mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajaran Gatotkaca pecah diadamu. Wah. Gatotkaca. Stijo wonten timbalan. Cubluk ing naler cingkranging samubarang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok sik to? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane Si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok sik to? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir. Tak paringi. Ning yen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyata ucape Begawan Durna. Traju tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ngestahaken dawuh. Luar ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun.
goleke Siwa Mandura. Sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kuwi goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, nyo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki Kokopra anu Siwa Mandura. Ngapusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sino Mandura? Yo, gawe wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ono apa aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat waisane Bathara. Eneng apa Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya mung nyirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngono ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya. Kae lara rampung selak padang malain. Mbah, Apa ngger? awar balekke pusaka. Oh iya tak terima. Nyo, Oh iya. pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek dito. Petro ora edan. Aku iki pusaka tenanan. Nyo, lo pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena ya. Mboten nonton e. Sapa? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusunya apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? iya nenggala Tak kundurke. Yo. Sone nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Ndekno nek wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta. Yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena.
Oh, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Ya. Ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Samadangi jagat mungo-mungo sapucaking wukir gunung-gunung pun paripurna ya Purwa Madya Wusana pun wilujeng samudayanipun mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Hyang Mahanasa saklami-laminya ya Semar nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput kedunungan salah kedunungan lali ya Semar Surasudra janing kang ratsuh brastut kaping kula Darmastuti Rahayung Sami Makarya Rahayung Samya Pinanggi Ndara. Wah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ana anggana magawe gelari rawang Antasena Pakdhe Kartomarma ya ayo kowe gelem bali ora li aku kon bali mergane Pancawala kandhanana najan kuwi kadangmu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina ngerti yo lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina kuwi Kanjeng Koko Prabu yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe tak ajangi jembar Pakdhe nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena aku rupak wani jembar wani nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala yen ngono kowe wani karo wong tuamu para sata Kurawa sing tak wedeni apamu ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu jajal-jajalan Pakdhe menang sapa anak karo wong tuwa
Mati he. Ayo. Matno sastra sing ora apa-apa. Oh. Wah. Oh. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Mati. Balik ke. Swatama iki jangkar karo wong gerang, ora sandadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama. Mati. Pakde Durmagati, Antaséna. Mumpung iki dulung Patya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundul ulacan njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dheweke emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antaséna. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hai! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Widian gak apa-apa. Baca bendho sirahmu Diwana. Wah! Widian. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antaséna? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu.
Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau pademu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pademu bumi langit tanggep. Bah. Wah. Oi. Oi. Wah. Aduh. Oh, het. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak ngger Antasena. Aduh, aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditonyo. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon Anak Prabu Duryudana. oh dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lengopo padake sentir. Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dadi pate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen. pengen slamet. Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Isin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Isin Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentak, Ya wis ora apa-apa. mentak. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih, Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe. Mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandhang. Wae. Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak.
Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengruwah Dik Patih sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita, kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora yo pirang-pirang ki to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki jan. Ku karepe dhewe ra. Mencak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ra iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Ah, tur sasana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak mong. Wis kana gek maju tur sasana. Musuhe Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu miangon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampeyan ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijopajapu kok aku angger ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentak. Mangrupam. Oh, nek ora ngados sekasa nek mboten adoh. Oleh bantum saya banter. Aku yo gumun lek kok dadi dikdaya temen. Mangrupam ayo ngono atone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lanat Antasena tiban cundha manik mbok dadi mubalake. Antasena ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok dadi bane cundha manik kok ora apa-apa? Lah iki cundha manik. Aja mati aku. Wah, manus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang Kolombo dadimu malah. Lu setaras. Lele iki nenggala kok malah nang tangan kowe. Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong radu dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Komo piye?
Rama kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarene sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar kepraboning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi mbadal saking wantilan
nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabaning Ngastina Kyai Antisura ing jumangkah kanggo sesumbar lindho bumi gunjing kumaluduk guntur katup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemaku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rante pedhot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Ramengdri Yama Nawung Kakowenging Wang Wisesa Nuwun sewu Yang ndadosaken kagiat raosing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ingkang wayahipun Stija Bama Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang gandak mleguduk suaru kembal semerante hawela nggih ger wayah Mas sinuwun Prabu Stija Bama Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Sokalima. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklim kula katur, nggih, wayah Mas. Nggih, Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene janur gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna, Hyang. Menika ngaten, nggih. Wayah kula Prabu Stija Bama Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja. Jalaran mugi antatos ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten sakmangke geger
geger sabab saking menapa mugi andados ing kawuningan mboten sabab saking menapa awit saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kitang namung sekedhap anggenipun kepengin ngraosaken dados Nalendra kula nuwun sewu lho Nger estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken nanging menika negari lho Nger menika negari inggih satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nadan ingkang Bapak Eyang ing Sukalima majeng wonten ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Trajutrisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana weling kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pintoslayan sinten kemawon Nalendra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten Nger ngendikanipun ingkang paman Duryudana ing cumangkah anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaludhuk kundur ketup lumembak penyu kang kumambang jagat wasaning Bathara panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti kula menika pendhita lho Nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabrahmanan kula piyambak. Menawi delom mekaten, Eyang, sak mangke sampun cetha nggihipun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajutrisna pun Stija Bumanara Kasura dipun parengaken sak biyantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jengandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendra ing Trajutrisna Prabu Stija Bumanara Kasura. Kula aturi nggih kula ingkang badhe nglabrak Antasena Kanjeng Hyang. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalendra Trajutrisna Prabu Stija Bumanara Kasura. Antasena, adhiku dicah bagus. Yen pancen Si Adi ngeman karo uripe Si Adi, mestine Si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to Si Adi ngukuhi negara Ngastina. Apa kira-kira Si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuwataning Nalendra Trajutrisna? Antasena, aku sing teka aja kaget, adhiku cah bagus Antasena. Paduka Kakang Mas saking jangkar bumi.
Ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun? Adiku diadiku cah Bagus Irawan wonten timbalan. Pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana. Ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki, Yayi, aja nganti siadilanipun Kakang keri ing gawe. Upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina. Wis sak mestine lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina, Yayi. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka girira nanggana nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbeing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Kula kapa? Ngopo, Gong? Ki tulungi Tra, aku arep diproses. Lho. Salahmu apa? Aku ki meng nyopot tampar ning katut sak sapine. Aku jenenge kowe nyolong sapi ora. Ngaku apa tidak? Ngaku, Pak, sapine pun kula balekke. Wah, arep dibreke, Gong. Arep dihubungke karo kanca-kancane. Kijang 2. Waduh, Tru, aku arep dipakake kijang. Pakake kijang ora. Sampun, mangke Bagong kula kandharane, Pak. Kok ora wangsulan kok mak ngono. Robot apa wong e? Robot. Kowe iki saka ngendi, Gong? Adus. Adus. Heeh. Ngerti-ngerti mentas ki dijagani polisi aku. Wo. Wis dilaporke karo tanggaku. Lah ngopo? Ya kuwi mau tampare tak copot ki katut sak sapine. Terus ning nggonamu. Ayo aku ya rumangsa ming katutan to terus tak ingun nang omah ki dilaporke polisi. Ha kowe senengane sok tumindak sing ora sak mestine kok. Aja kaya ngono, rape, ngono.